Maknane alhamdu taus kabehane puji lillahi iku kagungane Gusti Allah. Wa shallalan muga-muga paring tambahe rahmat ta'zim sapa Rabbuna pangeran kita ala nabi ing atase Nabi Muhammad al Mustofa kang diselir maksude kang dipilih habibina iya kekasih kita wa alihi lan muga-muga tetep ing atase keluargane Nabi wa sahbi lan sahabate Nabi wa man lan wong kara asline qara'a kang maca sapa man wahaka lan ngalap maksude njupuk sira fitajwid ing dalem ilmu tajwid nazman ing nazuman hurira kang dibersihake apa nazum. Tegese kabeh puji iku kagungane Gusti Allah kang Maha Agung lan muga-muga tambahe kawelasan serta kaagungan tetep Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing